rabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Shalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'du. Fala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim. Berrawuh para jamaah wonten Masjid Al-Ikhlas ingkang mulya, monggo kula panjenengan ngajengaken maos kitab Risalah Ahlussunnah wal Jamaah karya Kyai Hasyim Asy'ari, pendiri Nahdlatul Ulama. Mugi-mugi kanthi maos kula panjenengan tansah tambahi ilmu kang manfaat, ilmu kang barokah, maslahah fid dunya wal akhirah. Amin amin ya rabbal alamin. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Fayaqulu uktubu kitabahu fi 'iliyyin wa ma adraka ma 'iliyyin kitabun marqum yashhadu al-muqarrabun. Fayuktabu kitabuhu fi 'iliyyin thumma yuqalu rudduhu ila al-'ardi fa anna wa fa inni wa'adtuhum inni minha khalaqnahum wa fiha nu'iduhum wa minha nukhrijuhum taratan ukhra. Faturaddu ila al-'ardi wa tu'adu ruhuhu ila al-jasadi fayatihi malakani syadidal intihari fayantahironihi wa yujlisanihi fayaqulu man rabbuka wa ma dinuka fayaqulu rabbi Allah wa dini al-Islam ila hadis. Niki nglajengaken ingkang kala ngenane babagan alam kubur. Ingkang kala ngenane iku hadis panjang sangat. Ini kula wajahaken, kula rangkum mawon secara terjemah yang berarti hadis ini harus 2 halaman setengah lebih. Nah ini kula langsung terjemah mawon. Niki tiyang ingkang sedo, niki arwah roh sukmane niku dipun jabut oleh malaikat Israil, selajengipun dipun beto oleh malaikat lindune mati ingkang tugase munggahne dhateng langit. Malaikat kalih niki wonten kitab ten hadis boten disebutaken, yang jelas malaikat kalih, malakani disebutaken. Nah, malaikat kalih niku beto sukma kula panjenengan sedayane sing mati. Nggih. Niki sedayane dipun angkat wonten langit. Nah ini tergantung amal perbuatan, tergantung akhlaknya selama teng dunya. Nah tiangnya niku sae, tiangnya sae, akhlaknya bagus, imannya kuat, Islamnya bagus. Niki ngantos tembus langit itu. Nggih. Dadi kados ngalami Isra Mi'raj. Mila sabenere Isra Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammad niku utamane perjalanan Mi'raj munggah langit setunggal ngantos langit cap itu ngantos Sidratul Muntaha ngantos Mustawa niku sabenere perjalanan tiyang situ. Perjalanane nyawa sasamune dijabut. Nggih. Terus kula jenengan iki diwastani Isra Mi'raj ora nggih bakal mesti Isra Mi'raj. Mesti ngalami perjalanan tumuju dhateng Gusti Allah. Cuman bedane nek Kanjeng Nabi niku mi'raje tasih gesangi sampun ngalami mi'raj, sampun ngalami munggah langit cap itu sampai pagi Gusti Allah. Tapi nek kula jenengan selama sing gesang teng donya iki nggih mboten saged ya. Lanten apa karena beda jelas beda kedudukannya, beda statusnya juga. Yang paling penting Isra Mi'raj Kanjeng Nabi itu ceritane perjalanan setelah mati. Dan ini saya sebutkan hadis ini sebutkan bahwa penjenengan ini tergantung amal perbuatan. Ini amal perbuatan saya
Niki mungkin nyawa niki sukmani diunggah terus sampai melewati langit sapi itu. Nah, saat samune munggah datang langit sapi itu terus dibuka buku catatan amale, terus ternyata amale bagus-bagus, nilainya api-api, dikoreksi, ditimbang dan sebagainya, terus buka gambaran akhirat sampai muncul nonton ribu. Ini gambaran besok tengah akhirat, entene orang masyarakat, entene hisab, entene mizan, entene nerima buku catatan amal tangan-tangan apa kiwa niku tiyang sing sedo niku diketingalaken wekdal niku pas nyomone dipun munggah dhateng langit sapi. Manten teng langit sapi itu niku diterima oleh malaikat dikoreksi, sedaya malaikat ingkang tugas wonten mriku terus merintah Gusti Allah perintah. Gusti Allah perintah. Catatan wong iku sebagai hambaku sing tak terima. Catatan wong iku sebagai hambaku sing bakal manggon ning surga Iliyin. Kitabnya sebutaken teng hadis iki. Wa ma adraka ma Iliyin kitab marfu. Apa sira ngerti sing diarani Iliyin yaiku sabene Iliyin iku kitab kang ditengeli bagus. Jadi kitab pundi? Kitab dhewe buku catatan amal kula jenengan. Nggih. Buku catatan amal kula jenengan iki bakal dikoreksi teng mriku sambil langit sami itu. Oleh malaikat-malaikat niku terus kalau Gusti Allah diadili kan Gusti Allah diputus nih. Oh, iki apik-apike tadi mangeleke. Wis catatan bakal ahli surga iki. Terus mantan-mantan Gusti Allah perintah ke malaikat dukno maneh. Dukno maneh. Kita mengenai hadis sebutakan rudu ila aldi balai nang bumi. Tujuannya apa? Tujuannya nyawa niku sukma niku diwangsulaken teng bumi, mlebet malih teng alam kubur. Kelanten dereng wancine kiamat. Dereng wancine akhirat tasih alam kubur. Lah kelanten tiyang musae sampe dicatat oleh Gusti Allah diputusnya sebagai hamba ahli surga. Akhirnya mudhun teng bumi alon-alon diterani oleh malaikat, diterani mudhun sampai ulangi ke dunia sampai terakhir teng alam kubur, mlebet malih teng kubur, balik teng raga kula jenengan, balik teng jasad, terus wekdal niku teng alam kubur iku dilungguh nih. Ya mila nanti kula sanjangaken saene ngubur mayit niku keadaan damel napa dikaras pinggir boten damel cempuri tapi dibolong pinggire niki napa niku lemas sebagai pinggir kulon niku growongi damel tempate mayit niku. Keranten apa keranten kene wancine kalih malaikat mungkar nakir drunggone penak boten atap blagak. Tapi nggih kok menawine damel cempuri boten masalah. Niku sunahe. Terus dilungguhne oleh malaikat mungkar nakir ditangguti man robuka mandi muka sadar sih. Nangguti, sing nanti disampaikan Pak Mudin nanti kalau nanti ini pas Pak Mudin nawa nangkep, ini pertanyaan sami hadis ini. Ditangguti man robuka sadar sih kok. Nalika ditangguti man robuka jawaban Allah Rabbi Allah. Terus maunya agama Islam, zaman dini al-Islam. Cara Jawa nggih agama kula Islam. Kang temale sapa nabimu? Ya apa pendapatmu? Paham ora kenal ora karo nabimu iki? Nah, terus jawabane ngendi? Nggih jawabane ini aku iman karo nabiku Nabi Muhammad. Nyebut asmane Nabi Muhammad. Dan aku bener nih dawuh-dawuh Nabi Muhammad. Iku kangge tiyang sing iman, tiyang sing gadah iman akhlak bagus. Nanti lajeng manten niku Gusti Allah Taala mutusaken teng malaikat mungkar nakir niku bisabbitullahu alladziina aamanu bil qawli tsabiti fil hayatid dunya wa fil akhirah. Bisa sampai ditangketi oleh malaikat mungkar nakir tentang marobuka saterusé niku wau kok saged jawaban dilancar. Lah niki terus kalau bisa disanjangaken teng malaikat. Malaikat wis cukup itu, wis cukup. Hambaku atau kaulaku iku wis tak sebut sebagai kaula sing tetep imane, tetep islame.
Nah terus ning jero atine wis terpatri, ning jero atine wis tumancep syahadat. Qauli sabit itu syahadat. Wis tumancep la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Iku bakal dadi kuncine besok dunia, besok ning akhirat, kuncine swarga. Niku udah bisa ngoten. Jadi mantu ditangketi lancar terus penak, niki kalau Gusti Allah diputus nih wis lulus, lah ketika diputus nih lulus, kalau Gusti Allah tiang wau, diparingi kunci, saya diparingi bacaan sing bener-bener saged damel mlebet swarga. Niki nek bener-bener nggih, nek bener-bener nggih beda wae critane. Terus malih wau wonten alam kubur nalikane sampun kepenak sampun dipastikan oleh Gusti Allah dados ahli surga niku terus diparingi ketinggal budos pundi keadaane wijang teng swarga. Dadi iki rasane nggih kepenak. Ibaratnya kalau jenengan iki didereng mlebet swarga tapi wis diketokne ya napa gambaran swarga. Contohnya pamannya jenengan ajenge ibadah haji misalnya kan seneng ya. Ajeng berangkat haji wis duwe porsi haji wis duwe wis full wis bener bayar lunas terus wis sampun derek manasik haji. Lah kurang sedina dikumpulaken teng asrama haji pokoknya ngoten. Teng asrama haji kok terus diketingalaken film video kali nomor kali gerakan tengah asrama ngenteni sesuk ngenteni berangkat numpak pesawat niku ditinggalkan videone suasana teng Mekah ya nopo, suasana teng Madinah ya nopo. Wah, kayane tadi. Tak suwun ya alhamdulillah rabbil alamin. Dah neo, sekarang ngenteni sesuk teng berangkat terus orang ora kabar. Jadi tiang teng alam kubur ngoten niku. Alam kubur ngoten niku. Nalikane sampun diuji manroh kasat terus beres lulus wis kang gletak malih film malih terus diketinggalaken suasana surga. Wis wonten meskipun dereng mlebu surga tapi nggih bungae kaya-kaya wis mlebu swarga. Basyarallahu bi khair. Terus malih didugeni malaikat ingkang mancap rupa ganteng. Nggih, yang ingkang slamet niku wau sampun lulus wau kang gletakan teng tempate teng alam kubur niku wau di setel TV, cara bahasa tadi setel TV tontonannya surga. Terus malah apa? Didugeni malaikat yang buatan terus dampingi teng sanjunge. Takut zaman sopo pulau amal sampean. Amal sampean sing bagus selama urip dunya ya aku iki dadi rupa ganjarane iki rupane aku iki. Dampingi sampean menghibur sampean. Misalkan pengen apa wae kok tak bisa goleki. Arep nang dia tak terni. Ngoten niku namine malaikat ingkang dados ganjaran kula jenengan. Jadi ganjaran kula jenengan sing sae selama kisah donya diwujudi malaikat sing ganteng sing siap melayani wonten alam kubur. Ngoten. Nggih. Mila para wali, para luhur kula jenengan sing saleh-saleh, saleh-salihah para nabi juga niku sasamune sedo lah tasih enten kesempatan nggih kadang manggi sinten nonton mriku kadang dipagi ngoten nggih. Nah enten ceritane Bung Karno niku Presiden Soekarno zaman beberapa tahun sasamune sedo nate enten yang sing cerita nate dipethuki Bung Karno jadi yang luar Jawa niku. Monggo kunjung teng griya kula teng Blitar. Mboten ngertos nek sampeyan saya dadi wae didudune runtene arah-arah di teng Blitar itu iki kuburan. Oh, lah ternyata wong sing sampeyan sedo arwahe saged lunga teng budi-budi sing dikarepne. Ya dibantu malaikat sing ganteng niku. Bantu kebutuhane apa nang dinanti dituruti. Wis sambang teng budi dituruti. Malaikat sedang mendampingi. Nah, ngantos kapan kita terus sampai besok dan akhirat. Di malaikat itu terus dampingi sampai untung keterakan munggahan langit sampai itu maneh. Terus besoknya sampun ditetokne
bakal nang swarga diputusne wis nang akhirat iki didampingi terus sampai munggah langit sampai tuman sampai munggah nang swarga sampai terus wa siratal mustaqim iki mboten sampai ceblok rono didampingi malaikat sing wau nggih iku penake tiyang sing takwa sing iman bicara gampangnya mboten dosa kata-kata nggih jenenge menungso nggih tentu nggih enten salah dosa niki tapi nek jenenge dosane mboten kata-kata juga sing tergolong diampuni dosane nggih niku wae didampingi malaikat sing kelihatan. Nah selanjutnya saniki sawang sule kebalikan nah untuk bilang dari niki tiang sing berudi tiang sing mboten bener tiang sing mboten bener niku mulai dijabut sukmane niku seloro nek karuan. Hadis iki dipun sebutaken bilih ibaratnya kados dene niki napa jarum nggih. Jarum wis mancep cik ditambahi ngepang-ngepang trucuk-trucuk yen niku kawat-kawat berduri. Terus dilebokne nang adonan roti terus digeratak cara kasar. Napa saged niku adonan roti muncul resik saka kawat berduri ini mboten saged mesti jahitan sing kathil. Maksudnya jahitan sing kathil apa berarti iki lorone terus kegowo sampai sawise mati sing ngrasa loro. Iku sinten nggih wong sing mboten bener niku matine angel dijabuti loro. Alhamdulillah. Matur-matur sing dipunggahne malih. Nggih sami dipunggahne oleh malaikat. Malaikat Israil diserahne malaikat kalih terus dijak munggah langit. Tapi kita hadis ini sebutaken namun mandek teng sama dunia, namun mandek teng langit dunia. Berarti langit satu tunggal mawon. Tasik munggah teng langit satu tunggal dicegat oleh malaikat sing jaga langit. Sapa iku? Iki tiyang sing nembe dijabut nyawane. Kok rupane elek ngono. Berarti pun ketinggalan elek kan. Berarti nyawane pun ketinggalan boten ganteng cara lanang. Cara itu nggih ruwampe elek boten ayu. Terus akhirnya ditolak. Mau sukma niku boten ngapusi kok. Berarti wajah sukma, wajah nyawa menggambarkan amal perbuatannya. Nggih. Jadi ketika amal perbuatannya saya nggih ketinggalan sukma niku ganteng cara lanang itu nggih ayu. Tapi sawang sule meskipun dunyane wajah ayu, wajah ganteng, tapi sukmane iku wong elek, nggih seneng maksiat, seneng dosa, rupane dadi ireng elek ngoten sukmane niku. Nanti akan dijawab malaikat ketara ketok wis benah tandane iku rupane elek, dadi dosane akeh. Meskipun uripe teng donya biyen ganteng dipuji-puji, ayu di lem-lem pirang-pirang. Tapi sukmane elek guru-guru nopo amal perbuatan akhlaknya buruk naudzubillah. Terus si konangan lagi utama konangan. Ngopo iku elek men sama-sama terus nih. Jadi malaikat yang pertama pun mulai dhisik. Aja terus nih mudhun. Lah mudhun niku diculne oleh malaikat kalih. Mboten mudhun didune alus mboten. Diculne oleh ruwet piye. Ya remuk. Cemplungnya diguduk di mana nang rokok kan rokok tengah alam kubur temen ku dilungguh beli kalian makan mungkar nakir ditamblati biar namblati itu suaranya dia terkoyak berdek muni itu nyantai-nyantai mau rokok ya rokok gitu kalau jenengan umpamanya di contoh biasa cara bedina ini perlu polisi gitu loh perlu polisi. Terus dengan salah penjara diinterogasi disentak-sentak itu yang wedi dijelasin wedi itu sampai diceritain itu wedi pokoknya yang mengalami itu itu polisi itu di rumah malaikat ya teman disentak polisi wedi gitu betul sampai ke penjara loh umpama tengah bom enten razia jabatan polisi terus ngecek apa dicek dompetnya dibuka SIM duwe ora surat enak ora lha dalam betul ada SIM surat sepeda motornya betul betul woi bro betul bisa itu tidak ngerti bro betul karuan itu polisi apa mana malaikat
Santa mau kok mati juga Oke, boten saged jawab, hotel tok ngomong hotel berdiri. Ya langsung digendir, langsung digodho besi blang. Kadang hadis ini kan Nabi dawuh, godho besi niku umpama digebokne teng gunung langsung ajur gunung iki. Ya napa. Padahal jenengan karo gunung atas gunung gitu. Sirah jenengan di jejer gunung atas pundi? Ya atas gunung. Ngono lho godho besi niku gedir niku dari malaikat kan. Ana di gebokne teng gunung ajur gunung iki. Saking dahsyate siksa kubur naudzubillah dari Allah. Niku terus tanggal malih mati muka boten saged jawab ngowoh tok melilit tok bingung kok dicampur langsung gentir boten saged jawab gentir. Mboten ngenteni jawaban saya salah mboten. Kok kesuwen waktune tandang jawab ya gentir. Belum mboten ajur. Ki wekdal niku derite sak pole ngono iya ta. Sekirane umpama bengok niku manungsa niki mireng sedaya nangis. Nggih, sedaya nangis. Sampai cara umpamane teng kebon kuburan kebon kilan nggih. Umpama dikrungokke teng kula jenengan wong sampe panjir ngono mireng saking bandere bengok. Tapi kalau Gusti Allah niku dihijab ditutup bengoke wong sing disiksa teng alam kubur niku mboten kepireng manungsa. Hadis ini disebutkan sing boten mireng niku jin kalih manungsa. Iki jin manungsa boten mireng ceritane tiyang sing digendir wonten alam kubur. Beh, lha cara kepireng niku kira-kira nggih wong sak donya tobat kabeh. Nggih. Itu diapik kabeh gitu. Ngene ketone di rumahne siksa kubur suarane mengerikan wonten niku akhirnya kan nggih tiyang sedaya kan wedi malian. Waduh kowe ngono ya siksa kubur yo. Aku tak tobat ae. Ya, ngoten iki. Boten dipireng teng manungsa ngeten iki, siksa kubur boten dipireng kula jenengan, nggih supados kula jenengan iki diuji rasian. Bener iman apa boten? Nek sing alam gaib ngoten niku dipireng kula jenengan, waduh ya. Sedaya iki tentu sadar boten enten wong elek. Boten enten tiyang jahat iki. Niku ujian. Nggih ujian. Kanjeng Nabi ceritanya saking sayangnya tentang umat Kanjeng Nabi cerita hadis ini saking sayangnya tentang umat itu disuwayangnya sampai duwe bocoran besok nang kubur yo apa diparingi bocoran iki mboten sembarangan Kanjeng Nabi niku saking sayangnya umat kita elingne ning kuburan itu susah ning kuburan ora penak medeni dielingne iki ana hadis iki dielingne suatu apa suatu ajir Gusti Allah meningkatkan iman takwa kepada Gusti Allah. Nah, ceritanya malih digontir bolak-balik ngoten terus didugeni malaikat sing elek rupane. Ireng elek rupane. Ujung cara budik nemlek kabeh teng wajah iki. Teng raine campur budik campur blatung piye ngono saking eleke coba. Niku methuki wong. Lha sama sapa ngedeni rupane. Iki yo amalmu. Aku iki yo amalku iki dosane kelakuan ning donya beda dialek ini iki rupane. Biyen aku ning donya krungu adzan ora tak budal nang masjid, ora tak budal nang musala, malah enak-enak dolanan. Enak-enak nyambut gawe alasane. Akhirnya tinggal sholat. Yo ora. Ngono iki dosa rupane elek iki ngoten. Biyen enek apa kuwi wong aja-aja maksiat, aja-aja minuman keras, kamu melok, katut, iki dosane, ngoten terus diungkap sedaya kesalahannya, sampai kuwati sampai ajri nangis, gedir maneh terus. Nggih. Kita alam kubur niku boten terus digendir ajur ndase boten. Lagi jauh dikersane ngoten ajane, ting rasane lara kowe ajur-ajur tapi boten ajur. Yo nopo ngoten niku yo sakit pol-polan. Disakiti niku kaya wong ajur awake tapi mboten ajur secara kenyataane. Karena napa? Alam kubur niku sanes neraka.
Nggih, dadi ampun salah paham. Nek sing digodho geni terus ajur luluh sampai leleh diwujudne maneh niku teng neraka. Mboten teng alam kubur. Nggih, niki sing perlu diluruskan. Kadang tiyang niku pemahamane ku digendir digodho wesi ning alam kubur ajur awake mboten. Diwujudne maneh mboten wonten. Tetep utuh awake. Nah, tetep utuh, tapi ngrasane loro kaya ajur-ajur. Nah, terus kalau jenengan nanti tak ngrasane nopo, umpamane kesandung, umpamane contoh. Suku jenengan ini jempolan sikil, laku-laku sandung watu, teng, ngono ora rasane. Sawang teng, kaya tugel sikile. Tapi bisa dicekel, oh, saya utuh jempolanku. Tapi teng-tenge itu berapa dino abu. Ya mboten niku ten alam kubur ten niku. Jadi digendir wesi, godho wesi namanya kan yo teng-teng abu rasane yo berapa dino boten ilang. Wong isi urip kok, maksudnya wong sing digendir iku nyok sukmane karo raga bebar. Dadi boten dikersane aju. Benten malih besok dateng neraka. Kowe yo dibuang ngoten iki. Ajur nggih luluh terus diwujudne maneh. Nah, selanjutnya pun malih didamai anak-anak yang mualan itu terus disokor-sokornya juga ya. Jadi anak-anak digundir, dibodoh itu sokor, rasano ini dosa makan, ngoten niku terus. Ya napa rasane iki mboten penak nggih. Panjenengan tiba disokor-sokornya kok nyonyor ya. Loro ya ati rasane lho nesu. Bentuk seloro sapa malah dirsoni iki mboten saged. Ya, nikulah gambarane ngoten. Iku dawuh kanjeng tergantung Bali itu pulau panjang piyambak terpundi. Nek bener-bener ajrih iman kula jenengan meningkat dari Allah Taala, ya tentu nalikane mireng cerita sing mengenaskan enten iki nggih, ajrih lan memperbaiki diri. Nggih, ya Allah, alhamdulillah. Dan iki hadis punika dipun riwayatkan saking Imam Ahmad. Selanjutipun nggih punika tentang malaikat-malaikat, insyaallah kula aturaken pertemuan lajeng mugi-mugi sementara yang lajeng kula sampaikan iki dados tambah ilmu manfaat, ilmu barokah, dados tambah iman kula panjenengan meningkat dhateng Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan yuwafi ni'amahu wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanika. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin sholatan tunjina biha min jamil ahwal wal afat wa taqdilana biha jami'al hajat wa tutahhiruna biha min jami'i sayyi'at wa tarfa'una biha indaka ala darajat wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jamil khairati fil hayati wa ba'dal mamat. Rabbana ighfir lana dzunubana wa li walidina warhamhum kama rabbana shighara. Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana iftah bainana wa baina qaumina bil haqqi wa anta khairul fatihin. Rabbana hab lana min ladunka dhurriyyatan thayyibat shuhiyat sadana wa aslih auladana wa wasi' rizqana wa nawwir qulubana bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatika. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wassalamun ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi